Terbantuan Mas Aminuddin yang punya PLN wonten Balong Panggang Gresik Jawa Timur. Salam buat Pak Warto. Aja ngantuk toh. Orang ngantuk turu tapi Mas Minun. Tak tangis ya aku ngene iki. Tangis mono pangkotku kok kututup wengi sing atimu katune tiku iki tak tudik mong sliramu kang bisa nambani balong apa paribasan tresnamu jebul etok nganti aku mbok jati pelaksana awak iki dek mama aku pengen apa ayo dek kumpul dadi siji kaya biasa kalau dia mosok lali kok mengistenan hatimu mas laku piye tanpa dosa regen laku melasing ini palenon aline tresno jaga janji mudhek wingi sadarone sastrawungan nyatate
rasane wis ya wis tak sakyane tak wae nyogo ya Dik lara aku sing ngrasake ala kacrut-crut yen kowe kon